Bisa jalan iki mlebu Indonesia apa ora anjing. Enggak tembok loh jalan. Nah, iki masuk peta apa ora sakjane heran aku PC kaya to. Alah Ren. Cek. Mbok tolong ini. Yo yo. Ngene iki nang jere wis mlebu Indonesia. Tau ya, kaya ngono kae. Apa njaluk ditanduri pari apa piye? Kaya ngono iki. Oh. Ya masuk lah tanduri pari ngene iki. Tanduri memek lho. Yo, yo. Nah, amit.